witane. Tatin meletot. Apa? Sapa? Meletot-meletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Meletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, ndek pas dia cilik apa? Nek Ah, sing SMA semono, sing S2 semono. Abi le. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindere. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno niki. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sampeyan. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye tekan kuwi iya ngono kuwi apa kuwi kembange menor sing tak puja-puji mbah sing padha jujur mergo yen jujur negarane makmur piye tekan kuwi iya ngono kuwi sing sayu iki aku tak nyuwun tulung sik, aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka prihatin isih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentaram-mentaram. Turuk. Ae Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petro. Selamat pagi Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung
ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure nggih ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi rak ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Eka. Nggih, Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Oh, nggih. Ayo, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku kula ki tak. Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirim mimik Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Kok make- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Merga akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke Mas- asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugro. Nggih, Maksudnya menika- tukul wiji Tukul seni wiji. iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh, Tak sing kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur mbiyen. Fahmi iki mbiyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, mbiyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo drop bareng kesetrum geblak saiki nyindeng. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Nggih. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekuni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo, saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawane ndok. Nah, iya. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Nete diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah.
remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ki pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin meletot. Sapa? Meletot-meletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Meletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Kiai laris campur sarinan. Heeh, karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Ayo ngomong suarane Mbak Tatin. Mbak Tatin iki mbiyen nderek Mas Seno Nugroho, Mbak Eka. Nggih, sedyanipun Suwargi. Nggih. Terus Kinro Susmono ugi. ora ya. Ten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Pawakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Nah, Napa nggih? angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu kuwi ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dukaire kok dikira kemo wong lara. Lah, Pancen iki nek muning njaluk. Iya. Halo. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah laleng. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono Mas. Halah. Sik, isih genderek golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin, adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digolekke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Ora, nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek Heeh. karo Mbak Tatin digolekke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Ayo. Aku wong rondo apa piye kok? Ayo. Dinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Ora Heeh. biasa, ora Nek arep ning kono kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Heeh. biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi yo. Sowan marang Sowan menyang kota gede. Mbak Tatin. Cek, Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. sing endi ya?
Nah, mak goleki sing kira-kira sing ndi? Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebat. Kekalemen. Ono Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep nggali wis ora tau aneh-aneh kaya. Kan bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak Dik iki. Pol ki ming moto. Bagong iki. Moto yo bayangke nggih. Ayo. Bendera terus kayong Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane temriku sih. Ambon-ambon muwe batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jane dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere Metro ning ndi wae ditekokke. Pak Metro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Alhamdulillah bocahe niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksud iki ora mangkat. Aja ngono lho. nesu ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cek ta. Jantenan. Kaya patok. Ya. Monggo lanjut. Swara kurang permana aning wasis Manise. Saking manise janggute loro. ngece. Kowe iso nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swarae. Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Nene. ya Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus yo sesideman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo irama bareng iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luweh becik matenana tindang bisa Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih.
Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh, nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Master iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak grup Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan kota diaturi kan. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih. Iya. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan kopi karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah ngkoni sing aneh-aneh. Pokoknya agar mangkake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masuk diapet. Kon niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis jol saja? Hebat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Oke. Terus jejere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Diatur ya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan Krawitan Putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan barang. Wah aneh-aneh to kok. Oh, pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh, alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diaturi, ya. Sing body enten diapet enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten, terus grup sing miskin-miskin niku. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kota gedhe Yo.
gunung senadyan bocah gunung kaduga angripun jiwa raga kumbak gerong kahormatan mamprung rubuh karepingku. Iya Mbak Tatin. Urip ana kutakene gawe takutake masalah isine apa-apa wae najan kesedeman mesti tak wujudke. Wah, dan gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Piye piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikah ning kono sik kado. Kali. Monggo. Monggo Mbak Niken katuran mriki enggal nyanyi penontonane pun ngantosi ya Mbak Niken enggal mriki ya Mbak Niken iya ngono adikku wedok iki ya lagi Pundi naik daun. pundi sing ade wedok? Niken no. Oh, lan jenengan mengke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo kena Niken kok ya, Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye, kowe coba jejer Ken anu saniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Golek to. Aja ngono S1 apa S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Singgere. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sindan Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sampeyan. Ngene. Di- Kowe mangan pupuk. Ya, lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, oh, nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokane. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ya, ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah to, wong Mas? wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane simbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku iki mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbiyen sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersakake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya.
Gentari ning kono anu lungguh karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Menek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar Kok rutin? Lah Sing nikap niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wis terigu. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing rak gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Mekar lan semi hospital ing Taman Sari manglung manungsa wengi kalawan wulane dadari ngambaro sasmita sang kumbang memayang rangsang pucuk sarining kambang Sumaning ratri mangasamici kinanti memetri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ami bumi ayu sang rina kusuma
Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok tulah-tulah tekon kancane. Mulane kula nggih sami. Apa? Tulah-tulah wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok mangke diapalke. Kula pun apal wis kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Ya. Genduk nih kan? Ayo, ganti. Anu, mangga Mbak Suci. Ayo. Yang kena bajing loncat
piye Kak? Aku seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari Niken. Terus lek sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe iku. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin iya acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Gayane ngedoh, adate anggere langsung nyedak lho adate ora usah pakewuh to. Kayak ono mik wis. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya, Pon, niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengane lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Ngerti kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Oh, kupinge. Nganu jempole. Mak gandeng Pak Tatin, Mak gandeng Pak Tatin. Mas Bayu, Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin itu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngetke Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jane gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asengna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Mbak Tatin. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayahe Nek kene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe angen Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Nah. Cuk maksudnya gelem karo iki tok.
Wah niku suami sulih kanggo Mbak Tatin niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rito ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo to? Kak kleru ngisor engko. Weh, kalau wong garbeni. Kuwi menteng wis tukul bledug ya. Iki pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawa ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lho. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tatin. Kula wedi. Lha napa saestu? Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile Ora bareng. mbok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirimi wong omah. Betul apa-apa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek teng griya niku kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas emang kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge amat ngati men ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Iya. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok aja kaya Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol bareng. Mas kula sohlos ya, Mas. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Karo Hantu. Ora megol Ora, kok aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. Alah kok Mas. Aku katut. Bicar krungu semaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Uruk ampun piye kok. Ampun. Kok terus. Oh.
Ojo lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ah, ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tintang para. Dawani mboten. Wis. Oh. Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani pancen. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih wonten rale ngono lho, Mas. Ral. Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. Lho, ya Mas. Ayo. Tinting sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susatra. Sik, op. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ki sebentar iku Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susatra ning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Oh, pelasaran ora lah wae. Masa wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus asis ditone. Ya Mas Nanda, anu sasung Mas. Balani. Rasida. Ayo. Wajahnya kaya primus. Ya. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku. Terus jroning aku. Ngomong terus ngalih ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal merem e. Iki jenenge menghayati. Ya Mak Hayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintang Dos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang toro ratri mong eling manise ngati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Batinku bagus antep narasa atimu tresnaku. Oh. Seneng
sekara susah kura bakal cerna Abayu. Setiapku tansah antuweni marang sang Yasulaksi Tresna mungkin arya tanda susah joling papenku antep narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu jeladan aku banyu sekara tresnaku bakal cerna senajan nyawa otak sakaraga wis tresna kanthi bisa dan wis tresna ora bisa dipisahkan. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. So tangannya ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kalih Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo.
lanang wadon halekan nilangaken susahing ati longgoreng pasir pasiran semburan garedoan ambi mangan selodoran lanang wadon Gandeng tangan pinggiran pinggir pasisir bisik-bisik semayanan maghrib sambung keritaran sir-siran hambik gandengan gending asli banyuwangian sir-siran hambik gandengan gending asli Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wong sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbah Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yuk diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yuk. Monggo, yuk. Papangaresane ati kang nandang sangiting liyan anyamang aku kowe laku katresnan tangesrom bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban bagus tajalu ojo keriga tresna pancene tresna kuwi ake pacokan kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing sayang aku siji
rasane hati kang nandang niat hanyalah aku kowe laku tresnan ning wong bagus tak teleka tresnan pancene nyata kuwi akeh kasukan bagus tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacot